Jadi kak lu Ya ampun lagi. langsung lagi. Udah mau kotok ti. Siapa itu? 1, 2, 3, 4, 5. Ini ngasih no ya. Ready kak lu Ya ampun lagi. langsung lagi. Udah mau kotok ti. Siapa itu? 1, 2, 3, 4, 5. Ini ngasih no ya. Wikrabala kang tumingal perang campo samya medali lir tatit wilating kata danyuangkong manguncang nidi benjang sangaji mijil ladhinya ngedali wuwus trasta surawilaga kaya buta singa regil pasti jonggo dendanya mangambak boyo. Oh,
Paduka Kakang Mas Njodipati animbali keng rayipun Setyaki keng rayi ing swala bumi cumadong dawuh Kakang Mas Dimas Setyaki kula wonten dawuh ing mengko ana alun-alun Praja Ngamarta bakal diajangi blabar kawat janget cinencang papan kuwi kinarya adu kaprawiran lan kadigdayan ing antaraning Gatot kelawan Bima Narakasura. Sapa sing unggul ya kuwi sing dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Amarga negara Ngamarta ya pancen butuhake senopati sing atos balunge kandel kulite. Nur inggih. Lalajeng kersa paduka kados pundi Kakang Mas? Kowe makili wong Dwarawati. Wong Ngamarta ben diwakili Antareja lan Antasena. Bima kuwi anake Kresna kakangku Ratu Dwarawati. Gatotkaca uga perangane Taruna praja ing negara Ngamarta. Mula babagan tata lan titine kahanan kudu ana sing makili saka Dwarawati siji lan ana sing makili saka negara Ngamarta siji. Aja nganti nalikaning pilihan senopati ana wong jaban rangkah ngubak-ubak banyu bening bebasan dom sumusuping banyu. Nur inggih dateng sendika Kakang Mas. Nur inggih Kanjeng Rama. Ngestokake dawuhmu Rama Kyai. Yen pancen mangkono manunggala rasamu aja nganti tundha Bima. Bocah tumenggung metuwun jaba kirapna para wadyabala pisan dadan kaping pindho nglumpuk kaping telu kabodholake. Nur inggih amit madal pasilan. Enjing bidal gumuruh saking nagare Ngamarta gung ingkang Balakuswa gung ingkang Balakuswa untaping para wadyabala lumaris candrane. Yo.
prikata sang Gatotkaca tinon Mabakarka suta teka pira Kresna ong parata manahar muji saktinira parata manahar muji saktinira kocap kacarita kaya mangkono ora kaya Raden Harya Gatotkaca wis ngaglah ana tengahing delanggung nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa ta busanane Raden Harya Gatotkaca caping Basunanda kotang Antrakusuma kasut padha kacerma sayekti ana katiasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas ora kepanasan kotang Antrakusuma apa ta dayaning kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil cerma walulang senadyan ulang dumadi saka walungsa ning Sang Hyang Nagaraja dayane ngembah lemah sangar miwah kayuweng sarta ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar wis jangkep busane Raden Harya Gatotkaca sigra cancut tali wanda gebrak bantala kaping 3 mletik ing awiyat sumusewing hima Himantaka Latialah. Tublas. Aku prajurit saka negara Traju Trisna. Iki mengko sakjroning Ratu Gusti Kwandon pupuh lawan si Gatotkaca. Sakiwa tengene blabar kawat janget cinencang. Bakale tak gawe rusuh. Ing pamrih supayane lena kawaspadane bocah pringgondane si Gatotkaca.
yen wis lena bakal kalah musuh tanding kelawan Prabu Pomo. Ridho mawur mangawur-awur-wurahan ngarane ngajurit gong maguru gongso tata kadya butala wur pangriing turangga hesti Mas miber panonku pating kalebur durung sanggonku ngyayat dalem marang Sinun Prabu Bomonara Kasura. Kepabak ana satriya kuru waking. Brengose dilinting-linting disampirke kuping piyuh. Etian-etianan. Ora pangling iki satriya swala bumi Raden Setyaki pancen kapara nyata nitik saka busanamu kuwi barisan saka Traju Trisna ya pancen bener. Setyaki ana paran kowe kuwi wong Dwarawati anake ratu Gustimu Prabu Kresna Belanana. Belanana anggone kepengin duwe sedya dadi senopati. Adadi kowe lan aku dineke ayo ndak kanthi manunggal tekad nyengkuyung Sinuwun Bama dadi senopati agung ning Praja Ngamarta. Caramu nyengkuyung piye? Ayo padha gawe rusuh, gawe gendra ana sakiwa tengening blabar kawat janget cirencang. Karepen lena kaprayitnane bocah pringgodani. La lecet gedhamu. Ora nganggo caraning satriya ya menungsa kaya dapuramu kuwi sing marake negara ora tentrem. Lho, kowe mbelani Gatotkaca? Iya. Aku ora mbelani sapa-sapa. Ning aku mapan ana ing tengah. Sapa wae sing bakal gawe rusuh kuwi musuhe Raden Setyaki. Ngemping lorong ginjah pati merangi tatal Grajiawu. Kecandak tanganku tak remet dadiawu kowe bangsat elek.
Edan-edanan kowe. Hei! Jebol diadiamu kowe. Ho. Ha. Ha. Ho, mutar kowe. He. He. Ha. He. Ha. Ho. Ha. Ho. Ha. Ha. Mati. Ha. Papat. Oh. Edian nyikatan nyamber walang solah mustiaki. Oh, wah, hot mati. Oh, hey, hey, yo, wah, ho, he, ho, hey, ah, wow, hey, ya, go. Oh, jebol diadiamu. Hey, ayo, wow. Hey, ah, oh, hot mati. Oh, oh, hey, ya, oh, wah. Wah. Yo, durung kalah aku. Hei, oh, hei, jebol diadiamu kowe. Hei, ha, centoske, ha, hei, ha, hut, waya, oh, oh, wah, oh, yo, yo, hei, ah, oh, ah, oh, ayo, oh, hei, lo, blunter, oh, hei, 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 waya, wayo, hei, ah, oh, hei, ah, hei, hei, wayo, what, oh, oh.
Gliyeng aku. Hei. Ada yang. Minggir. Hei. What? Latialah. Sopo iki? Setyaki bari takon, umandang karepmu. Maju kepara ngarsa legane ngatiku. Weh, ladalah kelakon dadi ndok pengamun-amun kowe. Maju. Wah. Oh. Hei. Oh, Mutiar. Oh. Hei. Hei. Ah. Oh. Hei. Wah. Hei. Hei. Ah. Yo. Waduh. Hot. Ha. Hot. Ah. Hey yo. Ah. Ho. Ha. Het. Ay ya. Oh. Yes. Kepruk godo, pecah balungmu kowe. Ho, ha, kowe. Ha, ho, hot, ha, hot, ha. Ho. Ojo mbok gundeli. Hot. Ah! Oh. Oh. Mutiar kowe. Oh. Oh. Tumbak Kiai Singgol Modot iki. Lihat. Hot. Ha.
mutiar kowe. Mas Heru nyuwara kaya wong dibeleh, Mas. Ut. Sapa iki? Tumenggung Gondo Batang. Ngantemo. Ayo, pilen. Dodo. Geger. Sirah. Brutu. Mutiar iki megeli bocah muti. Anteme. Anteme. Wes. Manganjur lakuning angin kukur agraning harga Guruh Gurnita kagiri-giri latialah wit jabang nganti tekan cerapang musuh bebuyutanku tetep Gatotkaca. Apa wabamu? Ning kene Maragage dibuktekke Ratu Traju Trisna karo bocah Pringgondani sekti ngendi? Ora sanggem belo sirahmu, kelakon tak gibeng diengkleh nyawamu, ngejak pirang-pirang ladeni kowe.
hut, wah, hit, wah. Coba minggat kowe. Hey, ah, ah, hey, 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 ah, weh, ah, wah, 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 nah, ah, ah, mati, hey, hey, ha, ha, hey, wow. Ho, het, ah, het, mati, wah. Aduh. Huh. Ah. Huh. Ah. Ah. Woi. Hot. Ah. Loh. Het. Ah. Ah. Hot. Ah. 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 Ayo, ngadeg kowe. Anakku ngger Bama Narakasura. Iki aku ibumu Bathari Pertiwi yo ngger Bama. Ora nyono ora nglegewa kowe njrebabah depani Bantala Musa kelawan Gatotkaca. Kula Bama pamiya yo ngger pun ibu kang bakal paring tamba ngusadani marang kowe ngger. Loh, Kanjeng Ibu. Waduh. Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangayoman. Kula kasoring jurit musuh pun Gatotkaca Kanjeng Ibu. Lakon iki pun Ibu ora narimakake. Tak gadang-gadang kowe bisa dadi senopati agung ning negara Ngamarta kene. Maju meneh tak dombane lakumu saka ngguri ya kula. Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Maju. Nggih. Akyat resang kapirang ngore nanggul kinempit-kempit dosa ngretnaning bawana Kakang Mbok Pertiwi Kang Mbok
kowe kok tumindak culika. Tupeh anakmu kok tambani dadi waras. Kamangka jroning pernatan ora entuk rewang-rewangan. Yen pancen kaya mengkono Kakang Mbok, Arimbi ora narimake perkara iki. Mbak Yu Pertiwi, kepiye karepmu? Nyatane anakmu kalah, kowe lah kok ngewangi. Kowe lah kok melu-melu. Arimbi, kowe iso meneng apa ora? Bomo kuwi anakku. Sing menang maring usada ki ya mung aku. Aturane ora usah dienggo. Yen ngono anak musuh anak ibune musuh ibune lho. Kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni jambak rambutmu kowe. Mati kowe. Ya. Seketop. Nah. Pisah. Masane. Wedok. Do gelut ora isin. Didelok waris ora isin. Kok dombak jinambak. Tek binatek. Ruk ginaruk. Mbak Yu Pertiwi tumindak culika Petro ngewangi anake. Ora Petro, aku ora ngewangi. Wis, hup. Seketop. Sudah. Wong wedok. Kotange benakne sik kuwi. Go memble. Wis ora usah padha ewang-ewangan. Nggo dipirsani sareng sinareng. Jago loro padha sektine sapa sing dadi senopati. Kakang Bumo maju meneh. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Ngadepi dedapuramu, bocah Pringgondani. Ora usah kakean bebangal nyoh tampanono. Hey! Oh! Wah! Wah! Oh! Oh! Hey! Wah! Oh! Oh! Hey! Hey! Ah! Hey! Ayo tangiyo.
utuku nggerbu Manara Kasura. Iki aku mbahmu Bathara Eka Warna kulup. Warasa ya nggerbu Warasa. Tak tambani Waluya jati temah nirmala kulup. Wah, Kanjeng Eyang. Waduh, matur nuwun Kanjeng Eyang, matur nuwun. Kanjeng Eyang Bathara Eka Warna ingkang sampun ngusadani kang wayah Manara Kasura. Kula nyuwun piandel Kanjeng Eyang, kula nyuwun pengayoman ing pamrih saged ngasoraken kridanipun Gatotkaca. Woyo ngger Bumaya. Pun Eyang bakal paring piandel ya kuwi wujuding gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana iki gawenen ana pupumu sing kiwa. Tumuli tamakna marang pasuryaning Gatotkaca, mesti mlonyoh gosong praupane Gatotkaca kula Bama. Maju Bama. Isih menteles Kakang Bama. Urung mundur yen durung dadi gotongan. Ucapmu kaya bisa dilat wesi abang, ngemut wesi glegen. Maju. Ing kene marganing patimu kowe Kanuwaca. Hati kowe Kanuwaca. Waduh, mati aku. Mutar kowe. Mati dening Manara Kasura. Bocah Pringgondani Lanya. Oh, Kakang Gatot.
Wis anggeni tulung ana aku Yudi. Ajur rupaku lonyoh panas wis anggeni. Kang Gatut sareh yo Kang sabar. Mbok menawa lelakonmu kudu kaya mangkene Kang. Aja semelang wis anggeni sing bakal tanggung jawab Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Janaka, Kanjeng Rama Arjuna coba golekno tamba kanggo Kakang Gatut iki Kanjeng Rama. Kala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging Wangyuwa kulining harati wis anggeni banjur iki digolekke tombo menyang endi wis anggeni coba gawanen menyang Karang Kadempel. Mbok menawa Wa Semar bisa dadi jalaran usada Kanjeng Rama. Ndak pondong Gatotkaca Melya ben paman. Miyat langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon lirik konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mongso ketiga ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita ora suwe maneh ora gantalan suwe Bamanara Kasura bakal kawisuda dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta sing carine bocah sekti mandraguna pilih tanding jroning ajurit satru sing kundang wiwit jabang duweni otot kawat balung wesi surum gegala tinatah mendat jilara menter pinaku mendal binedil njondel nyatane bareng tak tamani wujuding gamparan bungkul kencana kaya linalosan otot bebayune Senopati Agung negara Ngamarta Pamatutu Gatotkaca.
pada palwan uting ranu kerseng kersani gumlaring karang kadempel ya klampe sireng kang leledang ana ing sangajenging latar nenggih menika Sang Boga Sampir nenggih Sang Semar Badranaya nenggih Risang Ismaya ing tata lair senadyan punakawan sipating batur pangembating pitutur nanging sejatine Semar Badranaya manungsa setengah dewa lan tip panggraitane manteng semedine ing mangke Semar Badranaya nampi sasmitaning dewa mbok menawi jagat ngarca padha boten ing kahanan ingkang ayem tentrem satemah Semar Badranaya nyegat tumibaning kodrat baya apa kang andadosaken ngarca padha ora bisa tentrem kuncing langit kelap-kelap katon lirikin sang risang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mahayik risang ari sumitra ing lae begegek ugek sadulita hemel punika menawi mboten sisih pandulu kula bendara kula ing Madukara ingkang kepareng rawuh wonten subung kula Karang Kadempel mriki iya Kakang Semaraja kaget Dananjaya kang prapta ana ing klampe sireng kene njanur gunung Kadingaren kok menika ambeta raganipun Raden Gatotkaca ingkang tanpa daya nglumpruk kadidene linalasan otot bebayune den monggo kula aturi paring dawuh Semar menika wujudipun pamong wajibe momong para bendara ingkang kagungan budi luhur watak utama Semar inggih tinitah dados batur tegesipun pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangaken pepeteng hangudari reruwet kula aturi paring dawuh Ndara Kyai Semar
Aning negara Ngamarta ing ripalungguhan iki ngadani wujuding ya kuwi pilihan Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi calon kang dipilih ana loro kang angka 1 ya kuwi Ratu Traju Trisna Atmajendra Ndwarawati ya kuwi Ibu Manara Kasura. Dene kapindhone ya kuwi si Gatotkaca bocah Pringgondani. Nggih, la lajeng kanggo milih sapa baya kang wenang dadi kajumenengake ana ing Senopati Agung Negara Ngamarta satemah den anakake blabar kawajang cinencang andon pupuh ing antaraning Gatotkaca lan Bumanara Kasura. Nanging Kakang Ismaya iki mau Gatotkaca ketaman pengabaran saka Bumanara Kasura satemah lonyoh pasuryane. Coba tili ana Kyai kok ana sing nguwatirake kamangka aturan ana ing Senopati Agung Negara Ngamarta anggone perang pupuh ora antuk bantu binantu. Jubriya rasane ngati ning Janaka yen Bumanara Kasura iki direwangi saka njaban rangkah tili ana pasuryane Gatotkaca kang lonyoh iki kira-kira ana apa Kakang? Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Samareka dening prayitna Esmunira lirih eka balik Titiyane Gandaya Trisunya Purnama Sasi. Ya jagat ya Dewa Bathara. Andara kula Raden Arjuna piye Kyai? Sareng kula tiliki punika wonten pasuryane ndara kula Pringgondani Gatotkaca menika wonten cuwilan. Cuwilan menika den arani cuwilanipun Gamparan Bungkul Kencana. Gamparan Bungkul Kencana lakar kados mekaten Gus. Kamangka jagat mboten wonten kalih sing duweni wujudipun Gamparan Bungkul Kencana niku nggih mboten sanes namung adi kula Panguwasa tunggal Kayangan Suralaya nuwun inggih punika pun Manikmaya utawi Bathara Guru. Lah banjur pamrayogamu kepiye Kakang Semar? Ngaten Gus. Bathara Guru ibarate wani gelar ya kudu bisa nggulung. Kula Jubriya menawi Bathara Guru pidak jempol gedhek antuk kalian Bumanara Kasura. Ndara kula kareben kula beta kula pondhong wonten ing Kayangan Suralaya. Kula bakal gugat dhateng Jawata. Sapa sing wani menehi Bumanara Kasura wujuding Gamparan Bungkul Kencana? Sing ati-ati Kakang Semar. Kula aturi mlebet wonten kuncung kula. Kula minggah wonten Kayangan, Gus. Ngati-ati Kakang Semar.
merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kini donganing gong lerwo sing pinipanco yen ora kleru kang dadi panyawangku iki Kakang Semar Badranaya glidang-glidang munggah ning kayangan Suralaya. Iya Guru. Ana parigawe apa Kakang? Sajak ana gembolaning perkara kang kineker kelawan nggo jasate bocah pringgondane si Gatotkaca. Iki ngene Guru. Aning negara Ngamarta ngadani pilihan senopati calone loro ya kuwi Ratu Traju Trisna Buma Narakasura kelawan ndaraku Gatotkaca. Iki ndaraku Gatotkaca ditibani pengabaran nganti lonyoh pasuryane. Bareng tak tiliki ana ing praupane Ndara Gatotkaca cuwilaning gamparan bungkul kencana. Mula ibarate kowe iso nggelar, kowe kudu iso nggulung. Sak ngertine Kakang Semar, sak ngertiku ya kuwi gamparan bungkul kencana ora ana sing duweni ning jagat raya iki kejaba mung sira Guru. Ayo, kowe apa pidak jempol gedhek kanthuk sekuton karo balane Buma. Babar pisan ora Kakang, aja kleru panampamu. Pancen bener rikala semana gamparan bungkul kencana ya mung jeneng ulun kang handarbeni ning awatara ana Tricandra kawuri utara 3 wulan kepungkur gamparan bungkul kencana ndak wenehake marang simbahe Buma Narakasura ya kuwi Bathara Ekawarna. Ayo saiki piye yen daraku lonyoh kaya ngene iki kamangkaning pilihan senopati ora entuk bantu binantu kudu saka kekuatane dhewe mangkene ya Kakang. Piye si Gatotkaca mono wis anggayuh wujuding Wahyu Topeng Waja ya waluyaning Gatotkaca kena kanggo kinarya Wahyu Topeng Waja ki mau dhewe kena dadi tambane pasuryane Gatotkaca kang lonyoh. Kulup Gatotkaca kula wonten dawuh pungulun mara gage sedakepa tanganmu sambata karo dayaning Wahyu Topeng Waja utawa wahyuning senopati kang wis manjing ana lair kang sarta batinmu dene pasuryanmu kang lonyoh ndak sungging supaya baliyane wingiune sambata dayaning Topeng Waja bebarengan kelawan tak sungging pasuryanmu muga-muga waluya jati temah nirmala. Sedakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga hangeningaken cipta. Nenggih risang satra pringgondani Raden Gatotkaca senadyan lonyoh kang pasuryan nanging dasari satra kang gentur tapane manteng semedine pramila boten ngowahi senadyan pasuryane lonyoh tetep bisa semedi mandeng pucaking grananut giyaning kekayun yo nangayati hayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating superna sumusuping rasa jati risang krincing wesi sambat dayaning Topeng Waja utawi Wahyu Kasenopaten sesarengan kalian Bathara Guru ingkang hanyungging pasuryane Dian Gatotkaca ingkang lonyoh gosong geseng kena dayaning gamparan bungkul kencana waluya jati temah nirmala Dian Gatotkaca.
dewa sukata marang soring prang ngendane ngawiyat naroda ngepalani ing matur nuwun ya guru bendaraku wis mbok paluyake iya Kakang Semar padha-padha tumuli Gatotkaca enggal kantinen ning Madyapada nutukne anggone padha andon pupuh mapan ning Madyapada tetandhingan kelawan Ratu Trajutrisna Prabu Bamanara Kasura. Iya. Nanging wanti-wanti paweling kuya Kakang Semar tetep dombanana lakune bendaramu. Merga isih akeh guru godha kang bakal nyalai bendaramu Pringgandani. Yo, aku njaluk pamit, Guru. Saking gurdaya gura-gura yen atana mutusa sang Sri ing latala mentas megura anyar Gatotkaca Waliya jati-jati tepan nirmala. Ayo ora sah nganggo bantu binantu kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange lakon kecandhak Bamanara Kasura dadi pengewan-ewan kowe maju bajingan kowe. Wah. Hei. Wah. Hai. Piye Kakang Sdijo? Mungguh pawartane anggon mandhen pupul mantanding Gatotkaca. Aku kasesiring yudha Yayi. Ora sandadak kesuwen mlebu aning siungku. Gatotkaca ndak gegete supaya lampus manut Kakang.
Jenengan kaseser Ndara. Iya Kyai ya. Kakang Bomo modot siunge sak gedang mas. Bomo niku satria gagah kok nyokot kaya ana sing aneh-anehi. Mang lenggah wingking mriki. Oh, lah dalah jebulane wong kae. Kula celukke wong siji niki. Nek ora wong siji niki sing ngatasi, ora rampung-rampung perkarane Ndara. Asri rengganing gunung teratane palumbang baning sekar jinambangan ngebaki kang sari-sari Yaya Taman Harga Suka unggiwaning putri mandili Kyai Semar Badrana ingkang anggugah kula ya Anoman ana ing blabar kawat janget cinencang kae perang gegempuran antarane Ndara Pringgondani kelawan Ndara Traju Trisna. Bomo Narakasura modot siunge sak gedang emas. Bareng tak teliti kanthi permati tekan jroning ati. Jebule musuh bebuyutanmu nalikane kowe dadi Gembong Senopati Swelagiri. Menapa inggih? Heeh. Maradyake singkirna. Ibarat jaranan yen ora sing gambui kowe ora rampung perkarane. Mungsuh caryaning blabar kawat janget jenencang kene ora entuk bantu pinantu nanging kenang apa munyuk putih kok magot aning palagan cangkemmu satelek dosa muka godhog yitmu biyen wani ganggu gaweane kene ayo minggat ora gelem minggat tak beruki kayon ngambah kaping pindho ora man aku tak minggat yo man aku tak minggat kapok aku kapok anu man yen kowe minggat aja dhewe sakwadya balamu jin setan priprayangan jan minggat kabeh omo-omo penyakit kon sumingkir saka dusun Tampang kene. Iya man, aku tak jake lunga. Kanca-kancaku man.
Indriya mangu mangunggung kanduhan rimang ing siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kuwi ana ing astaning Gusti Kang Maha Kuwasa Kyai Semar nggih nadyan ora kurang pangreka dayaning Prabu Kresna anggone bebantu anakku lanang ngawit tinangisan kelawan Bumanara Kasura nanging tinemune jebul kodrate Kang Kuwasa Senopati Agung Negara Ngamarta ya kuwi bocah Pringgondani Gatotkaca inggih Gatotkaca kula wonten dawuh sing jejeg rasamu kowe jumeneng dadi Senopati Agung nyenopateni para kawula para bebrayan agung Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati kang mbok antuk muga-muga anyrambahi katentreman karaharjaning para kawula Are Warna Asta Brata